Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster brother berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu linambaran keyakinan bilih kabungahaning kasuwargan menika langkung sejati tinimbang kabungahaning saking donya. Ananging bilih anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang ing alam donya menika ya perlu bungah menika tetep penting. Yen sing kadonyan menika awake dhewe rasakake pait utawa getir ingkang mratélakaken bilih uripe awake dhewe ing alam donya menika ya susah rekoso temtu ndadosaken kula panjenengan angel banget bertahan. Menapa malih yen kula raos-raosaken jamane awake dhewe saiki, biyen sekolah mlaku menika biasa. Lunga nang endi-endi kathah sing tasih melampah menika biasa. Siarah wonten ing Guwa Maria menika ya mlaku. Mila sing dadi tempat siarah mung tertentu sing cedhak karo papane awake dhewe. Kados kula jaman SD, SMP menika le siarah nggih namung melampah tunggal jam kalih jam nuju Sendang Sono. Seneng ning nek sak menika lare-lare didhawuhi mlampah siarah wonten Guwa Maria mesti ya do wegah. Pingine ya numpak bis dibayari konsumsine pepak terus sak jam ning tempat siarah lanjut rekreasi sedina. Dereng malih iklim ingkang ekstrim. Yen terang yo panase nyeter, yen udan yo udane medeni nganggo angin lan gluduk. Dereng malih situasi ekonomi lan sanes-sanesipun ingkang yen diraos-raosake menika nyusahake utawi ngrekasake awake dhewe dadi wegah. Menika situasi ingkang dadosaken kula panjenengan lajeng nglokro. Termasuk anggenipun bangun iman kapitadosan, bangun urip agama. Nek anggone bangun iman menika nyusahake, ngrekasake awake dhewe ya njur ora semangat. Yen anggone bangun urip agama menika ya nyusahake, ngrekasake awake dhewe ya terus wegah, emoh. Mending golek gereja-gereja sing nyenengke. Mila saged dipahami yen wonten ing kutha-kutha menika saperangan umat le misa ning paroki liya utawa nangga. Mergane apa? Wegah bertanggung jawab ana ing parokine dhewe. Nek ning parokine dhewe iki ya kudu ngaturake kewajiban. Ning nek ning paroki liya kan warga asing. Saengga sing penting misa cukup. Soal liya-liyane ora peduli mergo urung butuh. Nah menika salah setunggal situasi Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem kados pundi anggenipun bangun kabungahan lelono ing alam donya menapa dene anggenipun pitados ing Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula
KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 2 ngantos dumugi 23a. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid, "Aku kandha sak benere, kowe bakal nangis sambat-sambat, nanging donya malah bungah-bungah. Kowe bakal nandang susah, nanging kasusahanmu bakal malih dadi kabungahan. Biyung sing lagi nglarani mesti ngrasa susah, nanging samangsa wis nglairake bayine wis ora kelingan maneh marang larane, marga saka bungahe dene ana manungsa lair ana ing donya. Samono uga kowe saiki padha susah, nanging aku bakal weruh kowe maneh lan atimu bakal bungah, lan kabungahanmu mau ora ana wong sing bisa ngrebut saka ing atimu. Ing dina iku kowe ora bakal nyuwun priksa apa-apa maneh marang aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika cekak mentes Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih yen ing alam donya saiki ngrasa susah ya dilakoni kanthi setya, awit menapa kasusahanmu, kasusahane para murid bakal malih dadi kabungahan. Pasemon ingkang dipun paringaken Gusti menika temtu dados gambaran sing cetha kados wanita sing nembe nglarani mergo arep nglairake bayi. Samangsa bayine lair, manungsa anyar lair slamet, sing dadi larane wis ora krasa meneh. Anane mung bungah, seneng, bahagia merga anake lair. Lan biasanipun nglarani menika kelairan pertama, anak mbarep. Nek wis ping pindho, ping telu, ping papat ngasih ping 9 apa 14 kuwi mbok menawa wis ora krasa lara. Lan anggenipun nglarani ora mung semenit 2 menit nggih, kadang kala ngasih pirang-pirang dina. Menika gegambaran kados pundi para murid yen ngraosaken gesangipun menika susah, lara, pait getir, lan anggenipun susah menika ora mung sedina 2 dina, kepara ya mataun-taun. Para murid dikersakake ya nglakoni sedaya menika kanthi setya, kanthi sumindhi marang Gusti Yesus. Supados menapa sawancinipun lair kabungahan menika ora ana sing bisa ngrebut. Kados wanita sing nembe nglarani, nek terus mutung, nglokro, wegah nglakoni anggone tahapan nglairake putrane mbarep, ayo mengko malah mengkhawatirkan. Nek jaman saiki yen wegah nglairake sacara alami merga wedi lara, ya cukup dibius belek wetenge cesar. Le cesar wis iso milih sing rada lara apa sing ora lara, apa sing ora krasa lara, tur bekase ketok apa samar utawa blas ora ketok, tetep mulus. Menika jamane awake dhewe saiki. Ning ingkang penting kados pundi sak sampunipun kasisahan menika wonten kabingahan. Pengajeng-ajeng menika ingkang temtu ndayani anggenipun para murid kula panjenengan sami nglampahi gesang kanthi setya. Jer basuki mawa biya, habis gelap terbitlah terang. Menika moto utawi nggih bebasan ingkang saged dados bundelan anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang kanthi wicaksana.
Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.